sang jak manah hengkong sumungkam kuling moduan sang kakung rerepo alon wusira baboyaye makrum biang mane-mane man biratente brangta yayi ulun tadah banyu ulun tadah banyu nolo garing kula wonten dawuh Ndara Bagong kula Ndara apa dene Petruk kula wonten maring dawuh Ndara aja padha kladuk nggonmu gegojekan nggih kersanipun Ndara Janaka kula kantun nderek sak mangke badhe kadhiraken dhateng pundi nggih napa ajeng lajengan kemawon teng Karangkadempel metuke bapak napa ajeng mampir-mampir yen aja kesuwen iki mangsani digelak wancine selak para Pandhawa Rasaranta nyumurupi apa ta sejatine kang digayu dening Kakang Semar Badrana nggih kadhiraken nggih mulat para sengkala sunai semenira kang manungsan kasra mantingae musuh Saya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Parayang Pancabayu
Ponco bayu wisikan magulingan limo. Wah, atal raja jadhe wis mandheg sapa kowe satru bagus tanpa cacat. Aja mati tanpa arat. Takon karo aku. Panengahing Pandhawa aku kasih Raden Arjuna. Raden Arjuna. Dasar kepara nyata wa cetha kowe lananging jagat lan suring bawana sing mburi tangane dekle matane kira kuwi sapa? Menungsa ratatanan. Takon karo aku Reng Dika. Reng Dika itu piye? Gareng. Diwalik ga direng Reng Dika. Diwaca gareng. Kowe gareng. Nah. Sing matane ombo sapa? Piye mareng? Diwalik umpamane jenengmu Bagong ya Gong Dibang ngono. Oh ya. Takon karo aku. Iki Pak Pangeran Gong Diba. Gong Diba ki opo? Bagong. Oh, Bagong. Sing mburi dhewe. Ayo truk kowe truk. Waduh. Saruwe, Gong. Mas. Ora kok saruke ora. Kowe ditruk mengali diwalik. Takon karo aku. Duh. Aku truk dipe. Waduh. Sapa truk dipe? Petruk. Wo, endale teng kelinting. Wis ora caturan. Kowe sapa parep? Takon karo aku dedya kala Padas Gempal. Kowe nek arep liwat alas kene kudu bisa nglangkahi kewandhaku, mara tak ladeni. Aku mung manut apa kang dadi panjalukmu nanging yen kowe tekaning pati aja nyalahke Raden Janaka. Ora. Lah, yo. Seminggat kowe iya. Iya. Wi. Oh, ya. Mati ya. Hei. Wi. Hei. Dikira aku wedi karo kowe. Ayo. Hei. Ya.
Ayo, wah, wah, boy, sari mulat semubang Jawanyarana katinetraning uga rapuh sabdaning kukila ketung neng agung ler bawa sing dene panca Papa
geng ayam wono merah mangu ing pagakan Mir, gak omong ditenteni mah ra omong-omong. Mblegegeg ugeg-ugeg sak dulita. Mel. Terusno wae. Dirawuhi para priyagung kok. Ngantos kami tenggengen rasane Semar. Nganti kula ora iso ngrakit tata ukara sing pas lan sing trep. Ndara Puntadewa, Ndara Kresna kalih Ndara Janaka. Sakrawuhipun kula ngaturaken kasugengan Ndara. Iya Kakang Semar, antuk berkah pamujine Kakang Nayantaka. Saha pangestuning dewa sawanipun Puntadewa ora ana alangan sewiji apa Kakang. Nggih. Bekti kula katur. Kakang Semar, ora teges aku nampik apa kang dadi pangabektine Kakang Nayantaka nanging tak kira ora pantes merga para Pandhawa bisa ngrasake kamukten iki merga sangka pamomong lan pangudange Kakang Nayantaka. Apa ya pantes ning atase Pandhawa utang budi ana ngersane Kakang Nayantaka teka Pandhawa keduga nampa sembahe Kakang Semar. Malah Puntadewa ingkang ngaturke sembahku tampanana Kakang. Kula wedi nek kewalat ning nggih mboten napa-napa. Menawi sampeyan ngaturke sembah teng Semar kanthi ikhlas lahir lan batos, kula kinten dewa badhe mengestoni. Kula tampi dawah sami-sami Ndara. Kakang Semar ya. Sowanku ana ing padukan Karang Kadempel ora ana alangan sewiji apa Kakang. Ya mung aku ora keri uga ngaturake sembahku katurana sane Kakang Nayantaka. Kula niki mung kawula cilik lah kok teka nampa sembahe para priyagung. Nampa sembahe para nalindra. Nggih, paripaksa kula tampi dawah sami-sami ampun nibake walat. Ora Kakang. Nggih. Semono uga aku Kakang ngaturake sembahku tampanana. Ndara Janaka barang iki juragan kula kok ngaturke sembah teng kula. Kula tampi dawah sami-sami nadyan to kepeksa. Gareng kowe ngaturke sembah ora? Ora. Kok kowe kaya wong nesu? Ya ben. Piye wong utusan karo anake kok. Wah, ngrekasake nganti aku mau tiba barang. Iki lho, sikilku sing mane becik, sing kiwa, saiki sing tengen melu becik. Nabrak sing. Kok sirahku dadi empuk iki lho. Monggo aku iki kondang satriya sing ndase atas, Dik. Begitu aku nyundul talang seng ke mau. Aku terus dadi piye iki ketiwasan iki mene. Kowe iki utusan wong kok yo ngrekasake. Nyatane nek kowe wis sagup tegese kowe wis wani sartane wis gelem ngorbanke nyawamu kanggo bapakmu paribasane. Ya wis kek ngono matur. Iki bendara-bendara wis do rawuh. Kowe iki ndek gegayuhan apa? Sampeyan iki ndek panjaluk apa lan arep matur apa karo para Pandhawa? Ning atase sampeyan iki mung kawula cilik ya jane bener ature Begawan Durna mau ki bener. Ning atase Semar ki mung gedibal 17 kok. Nek butuh karo Pandhawa kok ora sowan ning Ngamarta malah Pandhawa sing ditimbali ben rawuh ning Karang Kadempel ki kewalik janjane. Kowe menengo bayi ngerti apa? Ya wis. Oke, fine. Waduh bahasane kok.
Ngapunten nggih sinuwun. Ngantos sangka sampeyan ajeng nuruti penangis kula ngantos sampeyan sedaya keraya-raya. Prapta wonten ing Karangkadempel tebih saking negari Ngamarta. Ora dadi apa Kakang? Jernyatane ngelingi marang lelabuhane Kakang Nayantaka ingkang banget gawe kamuktine para Pandhawa. Mula amilalu para Pandhawa ora bisa nyumurupi gelaring jagat meneh yen ora iso males budi marang Kakang Semar. Maratadyagi miturut ature Nalagaring para Pandhawa jangkep 5 cacahe. Kinen mrapta ning Karangkadempel saiki aku tak nyuwun dawuh Kakang Nayantaka aja mung mendel wae Kakang. Kakang Semar, aku minangka ya keng kasebut sartane kalebu pamomonge para Pandhawa jernyatane Pandhawa. Mestani yen Tanata Ndarawati kuwi minangka nujung ning Prajanegara Ngamarta, aku uga melu nungsung pamarta Kakang. Jernyatane nadyan luhur dikaya ngapa derajating Nata Ndarawati nanging aku iki tukang tambal ban. Kowe menengon Nalagaring aja ganggu. Nggih. Nanging aku iki sing ngrumangsani yen to isih cubluk nalarku. Jernyatane Kakang Semar kuwi ingkang luwih suwe nggonmu nglakoni gesang ana ing alam padang iki, mula iso sinebut kawula ya titah ingkang wis wareg ndahar gempalaning jagat legyasining kahanan. Mula Kang saka kuwi Nata Ndarawati tak nyadong dawuhe Kakang Nayantaka. Kepiye mungguh sak mengko dawuhe Kakang Semar apa ingkang digayuh sartane apa ingkang dipingini saka para Pandhawa. Janing-janing talaga kadhi langit mambang tepasulayan tan pamaneka lintang surya kusuma yawana sumawur ngapunten lho Ndara. Janjane gegayuhan kula niki iso diwestani ming gegayuhan pribadi. Jernyatane niki kula sing dipengangen-angen niki ming kula. Nek sing dipengangen-angen niki ming Semar teges niki gegayuhane Semar. Banjur apa gegayuhanmu Kakang? Aja duweni rasa wedi. Sarta kang jiguh perkewo para Pandhawa bakal sagus sak biyantu marang lekase Kakang Semar. Wis bubar. Pitik wis kluruk. Bagong ganggu ta. Nuwun sewu. Nek kula matur napa mboten damel goreh penggalih sampeyan babar pisan ora Kakang. Nggih. Pitik sajen lah. Jar. Aman ke Jar? Oh ya. Kula niki janjane arep miwiti mbangun kayangan, Ndara. Mbangun kayangan tegese piye? Mbangun kayangan nuwun sewu. Kenging napa Semar niku ajeng bangun kayangan kok sing dirawuhke Pandhawa. Kamangka kayangan niku papan dununge lan papan palengganing para dewa. Iya, nggih. Lah. Sing kula mestani kayangan menika dudu kok papane para dewa nika mboten. Ning kula mung nyilih tembung. Kula mung ngampil tembung kayangan kula embake kaya dene miturute para kawula. Lire napa? Ajeng bangun kawontenan jiwane para kawula menika ajeng kula wujudke nalika mapan wonten ing kayangan. Lah, mapan teng kayangan menika papan sing edum, papan sing ayom nggih ayem, papan sing eyup nggih saged ngeyupi. Teng kayangan menika mboten wonten regejekan, teng kayangan menika mboten wonten cecungkrahan, mboten wonten memungsuhan. Pramila kawontenan tentrem menika badhe kula wujudaken wonten negari Ngamarta. Lajeng serananipun menapa
kula nyuwun maseksanipun Ndara Pandhawa gangsal kalih sinuwun Ndarawati. Jernyatanipun kula menika minangka pamonge Pandhawa sinuwun Ndarawati nggih minangka pamonge Pandhawa. Bentene nek Semar niku perlambange kawula cilik, nek sinuwun Ndarawati niku perlambange pejabat utawi perlambange wong agung. Lah lajeng kenging napa kok kula mbutuhke syarat sarana sepisan wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya ping pindhone. Wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada sebab pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada menika ngemu inggih menika sesanti sarta darmaning agesan. Inggih menika gangsal perkawis ingkang tansah dados regeman lan gojenganipun lan pedomanipun para Pandhawa. Lajeng nemen lajeng. Iya kowe iki. Kok nek nganti kleru kowe. Iya. Lajeng wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Sekar Cangkok Wijaya Mulya menika saged nguripke. Nek pun nguripke, mengke bakal pinardawa gesange, bakal pinardawa ugi kamulyane para kawula sak praja negari Ngamarta. Pramila sak mangke, kula suwun kanthi sanget kula ora arep nyuwun sampeyan ngedalke wujuding pustaka ning kula nyuwun pustaka Jamus Kalimasada, isine pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada niku mangcake dhateng sangjaning para kawula dasih. Mangcake, mangwulangke, mangwedarke dhateng sangjaning para kawula tasih temah sak mangke saged kasembadan menapa ingkang kula jangka inggih kula lan sinuwun Puntadewa utaminipun para Pandhawa saged mujudaken kayiwangan wonten negari Ngamarta menika Ndara. Tandha para Pandhawa Nyaga mulung manggung siring prasata Kurawa kambak onggis sraka titik merah layur sagung praratu banjur apa ingkang kudu ndak lakoni Kakang Semar ae iki cobi mawon dipun cangketi kawontenanipun para kawula. Mergane arep mbangun negara menika kedah dipun wiwiti saking ingkang alit riyen. Lah ingkang alit napa? Ingkang alit menika kawonten-wonten ing Karang Pradisan. Ngaten. Nek arep mbangun kutha-gara sing dibangun luwih dhisik desane, kayata Pringapus mriki. Kayata Getas mriki. Dibangun niki desane dibangun, ora ana dalan grunjal teng mriki. Ngaten. Niku estu niku. Iya. Banjur apa ingkang kudu tak lakoni? Lah, pertama-tama sepisanan sampean kedah ngecake lan mejangaken medharke isining pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada men para kawula sak mangke saged kasembadan lan sak mangke saged mangertosi isi lan arti lan ugi maknanipun pedhaipun ngregem wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Nek pun dodong pun do tanggap mengke nggih kajenge sampeyan sing dawuh supados ngecake lan menerapkan prinsip-prinsip ingkang terkandung wontening inggih menika panca dharma ingkang terkandung wonten madyaning pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada sinuwun. Saknalika wonten Prabawa ingkang tuhu ageng dayane nempuh mring sanjaring para kawula dasih. Eling-eling nadyanto amung sak kelimah pangandikaning Sang Nayantaka nanging tansah tinampa marang ngersaning Gusti Arya Luka. Pramila dadi ayem tata titilan tentrem temah Sanghyang para Pandhawa utaminipun Sang Hyang Semar Batra saged mujudaken kayiwangan wontening negari ing Ngamarta dadi sumrambah kayomane.
samar pamoring sukma sinuksmaya winasya ing asepi pambukaning warana tarlen saking liap layaping luyo pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati mboten mangling layak wonten pangariba wasrep jebul tinemunipun pendhapi pedukuhan Karang Kadempel karawuhan perbawaning sukma mboten mangling Gusti kula sawarga sinuwun Prabu Pandhu tungkur sidhem sekaring bununing iya Kakang Semar ya kuwi ora ngaturke bekti. Ya nggih, bekti kula katut. Iya. Tak tampa rel pangestu Prabu Pandhu Tampanono. Ha nggih, kula pundi? Ha nggih. Mboten mangling ugi Ndara Gusti Ayu Ndara Madrip. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Suarane piye iki? Suara wedok. Wedok sing kepiye wedok ki oke. Nuwun sewu lah kok malah klerek-klerek sajake flu napa? Tobat. Kakang Semar ora gini Kakang ya ampun. Gusti kowe ngaturke pangabekti ana ngersaning Dewi Madrim iya tak tampa. Pangestuku wae Tampanono ya Kakang. Ha nggih kula tampi. Pundha diwana nyampe. Pundha diwana ucap bagus. Kula Kanjeng Rama kula ngaturaken sembah. Iya singet. Tak tampa pangestune wong tuwa Tampanono. Ibu kula ngaturaken sembah. Iya bat. Darma Kusuma ya tak tampa pangestuning pun ibu wae Tampanono. Semar. Kula sinuwun. Mesti kowe kaget. Kena ngapa sukma agung sukmaning Prabu Pandhu Praptana ing kene. Mergo aku krungu sruwing-sruwing kabar ingkang nalika semana aku antuk dawing Sang Hyang Manikmaya kalamun to Semar arep mbangun kayangan aku iki nampa dawuh sartane aku pinangka duta saka Sang Hyang Manikmaya jer aku iki tukang tambal ban dudu aku iki minangka wong tuane Pandhawa mula aku kudu ngelingke marang kowe aja mbok bacut aja mbok teruske mare konten prayitna semurire seka bali nuwun sewu lampun kasembatan iku pripun yen mangkono kowe kudu tak ruda paripeksa yen to ora gelem nak ruda paripeksa kowe kabanjut ning kayangan kacarita Sang Hyang Semar Badrana ingkang satu sampun pirsa bilih menika wujuding sukma Pindhawarni pramila sakmangke kaya-kaya kinayuman dening ngersaning Gusti kang akarya loka Sang Hyang Semar Badrana arsa den ruta paripeksa dening wujuding sukma Pindhawarni wekasan sukma Pindhawarni kekalih kontal tebih datan dipun mangertosi wonten pundi denungipun ayo dirutun
janing taluku kadi langit mambang tapasulan upamaneka lintang surya kusuma yuwana sumawur sampean kedahe prayitna lan sampean kedahe pun pirsa niki wau sinten? Iya ora ngira babar pisan jebul wong ingkang ngaku yen to maringi ilmu kelawan para Pandhawa teka kaya mangkono tumindake. Pun mboten sah dipikir. Niku tugas kula. Niku kewajiban kula. Bakune sakniki nek sampeyan kepengin mujudake lan kepengin ngrembakake lan kepengin langgeng kayangan teng negaring Amarta nggih bidal nyaketi kawontenanipun para kawula alit. Njaluk pamit lan njaluk pangestu Kakang. Kula dereke. Yata laruta sangking gudha sang guru kula yen tan mutusa sang Sri pripun Kakang Durna malah kewirangan sampean kuwi sing ora kenek tak rembukan sampean sing ora kenek tak antepi liripun ngatos pun ana kaya nyuwara wedok cethak lak wayange wujude lanyap. Dan lah kok malah sampean muni kaya suarane Mimin tak nika, Pak. Sampean kok sak-sake lah kula niku jan gugup tenan. Ngerti teng mriku enten Janaka. Lah kek sampean le nyuwara kaya sampean le nyuwara Prabu Pandhu ya wagu mawekasan konangan. Sampun kajengipun. Kurawa dipun ketapake. Karang kademel di bumi angus. Ngestaken dawuh Kakang. Demel di bumi angus, bumi angus. Diksurke karang demel, ayo diksurke karang demel. Ayo, bumi angus.
Ayo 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 ayo. Dawe sapa kowe bumi angus karang kadempel Werkudara kunjuk ngapura aku njaluk urip tawene pangapura waton barisane Kurawa dilundung iya Mundur Arsa madangi jagat tuk mungup-mungup paning sapucaing wukir marabang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung matur nuwun ngaparingan paripurna gangsar lancar wiwit purwa madya lan wusana. Kowe kula ora ngira babar pisan arep kelakon penjanggane Semar leh kula mbangun kayangan, Ndara. Ya kabeh kuwi ora dimangerteni. Yen to pancen Gusti ngeparengake kasembatan kayuwanmu. Wah, mula bakal dadi kuncara lan langgenge katentremaning negara Ngamarta. Pangestunipun. Ya. Wusana kula ngaturaken panuwun. Kathah kalepatan atur kula nyuwun lumebareng asih samudra panganggek sami. Mugi-mugi sak mengker kula saremban saking mriki pinaring ana karahayon. Wilujeng tebih saking rubeda cinaketna ing karahayon kawilujengan lan sak panunggalanipun. Yo. Pungkasane ngatur kula slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton tanggapan, slamet sakabeh-kabehane sastra mulya memayu ayuning bawana mbabar kamulyaning jati ya dipun tutup karining Guthaka Ndara. Yo, ngestake Semar. Nyantol tanganku, Pak. Iya.